Wah, Truk. Kliwatan. Masa? Wis tak tuthuk iki. Ah, ngapusi kowe. Nanangan. Ini Truk. Truk isih gereng ya, Truk. Truk galak iki, Truk. Angel dipateni, Geng. Terus yang graji ndase ren. Menemani enak ini. Wih lho isih urip terus iki. Gareng mana ndi? Kesel aku. Andang kesel. Lah grajine gede banget. Abote ra jamak. Anakku udah belanja apa-apa. Aku bilang kalian. Duh, ra paham aku iki. Ngomong apa iki? Ngomong apa nang ilmu melatatmu? Ya omong nanot ya omong apa? Nah, Duh, kok teratapan aku. Piye dong ora kowe? Ora ya? Piye karepmu? Nyamran banyak ya. Ora natu nyebut tak aja. Sopo? Nan kowe nyemu. Kon ngopo? Ngemak cacat ini. Kapan nengul pemelacat ni? Nyana. Sesek gong, ini berarti irunge anu cangkeme ketutupan irung. Amanya mlatan jaman naimbang jen podo-podo ambo sira mrotot nyamran nanya. Nani mak ngiman diri kancaku mati kabeh ora tukus mung kaya pat nyane dengan. Oh iki sing marah iki nek ra cetha iki. Ana nrima ngeman ning kancaku podo mblasah kaya babatan pajing ayo belan ora ngene-ngene ora nyomak nyene aku ora iso mangkel urip dhewe nek ora ono anyang-anyang ngono. Aduh. Nyokot ora itu ora. Amro mroto imbang yen nyap-nyap ngono kudu saiki ora mati kok nyanyi ora ngono. Seneni sing duwe.